lali. Masa lupa tok lanisian kulo jenengan mboten enten menungsa sempurna. Sifat kurang tan supaya manungsa kelama syukur jonamung dulu bulu katunya setelah jali dicampur salir alasan kesel sama diri terus sama dunga ini dunga, sumpah aku malah seneng. Ya Allah Gusti menungso putri yang sempurna lahir ceprok ya Allah mimbatin minggu ini Allahu akbar cek mimbut ini umatikum lah tak lamuna syai'at syai'at. Kalau aku mendokin, sausi kulo jadi ikan keadaan lemes. Mimba di dokin kuatan, sausi lemes di ikan kuatan iso kenceng. Mimba di kuatin dokan wasai pas sausi kenceng balik lemes meneng. Apa toki? Jabang bayi lahir ceprok, niku angsal empuk sih, lemes di sih. Langsung atos, rusak bekas. Jadi kan jadi kok. Oke baca. Gas bayi ini kumpul sekarang, iki loh keluar no, cuma nyekar mau itu, gawe ini satu tombol kurang keto, mau lanang tak kau kari ngemplok je, bunga bunga dunia rana mau itu, cepet nolawang buka kasmu. Ibu, ibu, untuk indas ini, nek lebu nindas, orang sepiru wok, metu nindas ini loh, cuma nyekar mau itu, we. Ya Allah kudu jabang baik lahir ceprot ya Allah menungso kuwi sapa bayi abang ora iso apa-apa kalah karo kewan wedhus wedhus barbar ki anake jenenge cempe cempe babar jam 6 jam 7 cempe langsung iso mlayu rosok nggih napa mboten telur buah enduk ya khruju min silitil ayam enduk telur ya khruju min silitil ayam telur nempes jam 6 jam itu langsung ceker-ceker boleh pakan deh mungkin apa beda? Kewan lahir cepat langsung rosok ke bayi abang ini siapa? Kau beli mendil ke Raisa nanti tua cik gule ini gila aku rasa waras-waras Allahumma witang jai gotulah angin nawis duit ora usah pengen beda bungkuse jerone padha wae rampara saya bukaen rampara saya bukaen dhewe gelar kosong ning prapatan wong wis rondo ngakune ning prapatan minggo ingi wo kita e prawan sebule kita e prawan sebule ya Allah Gusti kita kopi dicampur wedang teh lengan cilendang mulan ngombe dawet dicampur degan degane cengker ora ana klopone iki piye degan sok koyo ngene ya jane ora dilambesi ya Allah tinimbang mumet ayo sholawatan sholatu ya Muhammad la yusalliya alaika hadun ila sholat sapuna alfa malakin Jibril dawuh ngeten Kanjeng Nabi kula cek jenengan Jibril dadi seksi mboten wonten umat jenengan ingkang purun sholawatan hormat yosan dalam penjenengan mauludan
gelem maca selawat, langit bumi 70 malaikat ndongake marang wong iki. Tamangka mansulat alil malaikat kana min ahlil jannah. Nek ana menungso malaikat ndongakno, berarti iki menungso-menungso sing haram jasate mlebu neraka, sok ketemu Kanjeng Nabi dilebokno swarga. Allahumma amin. Mun selawat munio solawat orang melarat dunia akhirat apa sehat asam urat ninggal disoting malaikat ini kabeh soting sing itu senek lurus apa kok iki disoting iki sing ngempit senek lurus apa mesti disoting kabeh mulu tangan diangkat njak jak angkat ben semangat kulo selawat Allah lekem bekakas lha iki ayo selawatan nggih tangane diangkat ben malaikat medhun ngero kabeh niki para malaikat nyekseni sing maca selawat besok ketemu Kanjeng Nabi ning akhirat entuk syafaat selamat Allahumma amin santri kaya itu sallallahu salam ala toha rasul sallallahu ya rasul ala yasin bibillah yasin habibi sampan ki wis disakok ini harapan kok selawat kok jenengullah nyekel bekakas lho kok kok gerak rasa iki jek semangat panase koyo ngene kok lanjut loske masih jos iki semangat wis sakolae ya Allah utang lunas Allahumma ya Allah wa ma muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rasul apa imata au kutilang kolamutum ala akabikum wa mayang kolib ala akibaihi falayadzurullah syai'an wasayajizillah usyakirin mauludi ono kolib jadi kuduman kabeh ini asbabun nuzul rumiyin perang Baratayuda perang panglima Harisah niku panglima jenderal mati syahid kena bom Israel jaman jaman biyen Yahudi Masya Allah putra niku jenenge Zaid ningali Sayyidina Hasan Sayyidina Husain nek trah ahli bait ahli keluarga pun Kanjeng Nabi niku Sayyidina Ali Sayyidah Fatimah, Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, Sayyid niku terangkan di Nabi. Sakniki niku angger gawe buku, gawe kertas, angger wajahi Arab ngaku kabeh. Ngelek-ngelek Kiai Nuswantoro, nyuwun sewu niki. Kiai-kiai ulama sepuh nyuwun sewu. Khiyaru ummati ulama uha wa khairu ulama ya ruhama uha. Sa'api-api dikali pun Kanjeng Nabi ini hadis sa'api-api umatku para ulama, para alim, para kiai, para guru sa'api-api ulama, kiai, guru sing ruhama penuh kasih sayang sing habib, sing mencintai dan dicintai kudu mencintai umat sa'api-api umatku para alim, para ulama, para kiai ulama warasatul anbiya tuba liman arafahum wal waila liman akarahum bejo kemayangan sing manut para kiai cilaka mencet neraka wel ingkar wani kiai ngelek-ngelek kiai kula jenengan ibadah guru jelas Pak
iki khauful la khaufun alaihim wa lahum yang zanum kiai-kiai wali-wali nipun Allah ora susah ora kuatir wali songo driwangi toh nyawa Hindu Buddha Islam ora iso ditampa zaman semono kangge rangkulan kasih sayang seni sentuhan hati nurani karawitan nguculi keruwetan Petekau pernik pendatang ditutup tanganmu menyemu karo wali songo ya Allah mbiyen zaman semono Islam durung iso katampa piye yo tong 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 tetep kotong deng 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 tetep ora ono sing mlebu jesedeng kosong ee masjid diandalan ora ono wong mara masjid aku demak bintara sampun dadi dereng ngeten sing mara Wali Songo Kanjeng Sunan Kalijogo pendekatan budaya seni sentuhan hati nurani budaya budi tata krama unggah-ungguh akhlak moral dirangkul direwangi sedekah nyolong duite pakne kanggo rakyate sing kelaparan lek mikir dirangkul apa ya toyibun toyib toyibun toyibun rapopo nyekai tayuban zaman mau dinutuk keramitan ben ucul keruwetan keruwete kok kaya ngene ya ben wis supaya ruwet iki ora ucul tak tata keramitan wis lagi masjid aku demak pitro ditata keramitan ditutup keramitan gong-gong jenenge kempul kempul niku karepe ayo padha kumpul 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 niku kumpul kumpul wong adol minyak ben iso melu mambu wangi kumpul karo wong tukang uras lise iso melu mambu THI kumpulmu kiai sing diwaca kitab suci selawat nabi gondone wangi ketemu ni kanjeng nabi mlebete swargi Allahumma amin kumpul karo wong tukang judi narkoba tesi cong yang miski senajan ra melu delok tok yai delalah ana grebek polisi katut tecrek mlebu bumi iya ora kang jumri amin Kang Marti tak ada di roke mungkin di sini niki barang kumpul tabuh kong mulai jago niki kabaran ana kempul wah moro wong Jawa ni pengen delok uyon-uyon kerawitan wayang ditotol serambi wah bingung lupuk pengen delok wayang niki dan wayang ini hati karep bondo cepet akhiripun urang entuk mlebu delok wayang syarate kudu bayar karcis sallallahu Muhammad mau wis bayar karcis mlebu di kotak kerdus ya mpun nggih sing dikarepake niku saanane wong ora entuk mlebu delok wayang syarate bayar karcis karcise mboten dhuwit kabeh siji-siji kudu maca syahadat ning gone lawangan masjid enten gapura niku dijogo kalian wali-wali santri-santri ning kono pepet delok wayang ya iso mlebu bayar karcis karcis apa maca syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul bareng wis moto sahadat yuk mlebu lewat gapura gapura sing lapan loro paro Hindu Buddha jaman semono kafir jaman semono wis sahadat iki dina dosamu wis dingapura kaya bayi abang mlebu Islam aslama yuslimu islaman selamat Allahumma amin lewat gapura wah amulayu ning serambi delok wayang wayang urung dimulai nek kowe arep delok wayang kudu iso arep munggah rono iso dhisik ngarepan masjid niko sing dados museum mriki Blumbang niko. Niko Blumbang rumiyin. Cetane Pak Ikulo ngoten. Mriki Blumbang. Lah Pak Ikulo. Mriki enten Blumbang. Blumbang niku kondo iso. Kowe nek arep delok wayang iso sih. Sakjane iso ayo raup sih kena adem ya. Do raup malah sih koyo ngene terus raup ya tangane dikumbah sersik. Sirai bareng dikopoki ben adem. Kupinge bareng tuh sapi foto nanti koyo ngene terus iso. Dereng kudu dereng. Kondo raup, kondo ngumbah tangan iki kondo wisuh di seba bareng wisuh melandak pelabu masjid ini prok lho bayang dari ini mulai iki kudu ada ritual upacara nek arep nglakoke wayang kudu ana ritualé ana upacarane ayo saiki upacara madhep ngulon kabeh sedhatep baris jenenge sembahyang dereng salat dereng sembahyang nyembah yang widiwasa ayo sedhakep jenting ngambung jubin jak sembahyang nganut anggeran angger teko nganut jak sembahyang bendina Kanjeng Sunan sabare ya Allah la ilaha illallah lebar anggit nempi ditabuh saron neng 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 nong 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 nang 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 dandan tak dandan guru neng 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 ayo do meneng tak pakur mikir oh iya sing diomong no panceng kaporo nyoto aku wis tuwo ngendani metune nyowo surate ya wis teko kok ku jek ora legi wong
rambut putih wayahe mulih, untuk ompong wayahe ngerong. Dipisah-pisah tedak borongan siutmu kan untuk batu kejar mulih bes. Niku meneng iki tafakur. Ning cukuratimu bening. Iki alladzina amanu wa taubu ma'inu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillah tan ma'inul qulub dzikir la ilaha illallah. La ilaha illallah. Akhirnya kalau jenengan cak dikir kuat imanin nang ya Allah menang soko panggri dunia setan. Nek kalau jenengan menang soko panggri setan nong dumunung dunia mumuryo dumunung akhirati suargo dan ayo ndang ning masjid Jegurono sadurunge kuburan sing mbok jeguri sira iki pralampito Kanjeng Sunan Kalijaga. Angge teko anyar-anyaran anggere sepuri jobahan utung-utunge mung Vespa roba gedene ra karep. Dicuncuk-cuncuk ngenyek Kiai Wali Songo. Ya Allah, astagfirullah. Budaya niku buci tata krama unggah-ungguh jenenge agama. Nganggo daya usane Wali Songo kanggo rakul menungso nganggo kidung. Kidung niku tembang lan tembung, tembang niku lagunan, tembung niku sesiran, enak tembange ning sire ngantem kowe nek mbok rungokke. Ayo do tindak no perintah Gusti Maha Kuasa. Lima ngontulah konono ojo nganti padha sembrono. Mumpung isih mengo lawan tobat e para kanca. Yen wis tutup susah ira ketun tobat njuk ngapura rati tampa. Keton ora ana gunane nek zen ora ngowahi lakokane. Keton ora ana gunane maksiat terus ora ana lekare aja ana ngelingono besok bakal keto asale Nek wis ngantuk saiki enak ndonga. Wis kasaturung. Allah Gusti. Iki jenenge wayang-wayang owah-owahing tiyang, tiyang sing jenenge ayang-ayang urip karo kidulnge kangulon, iki jenenge wayang wajib sembah. Ini jadi paling songo nasate putus. Wong Yaman saiki niki lho ya Allah, imigran anggere sepenting irunge mancung Arab. Kabeh. Kowe kena dihormati ning yo aja ngenyek karo kiai lokal to, guys. Iki Kiai Nuswantara ngeten iki lho masyaallah. Dileng-eling mung telu tok sing dikerjake. Telung perkara. Telu karo telu enem. Nggih, Mboten? Nggih. Siji kowe ngaji ora mbok lakoni gawe apa oleh ngaji. Rusak wet ati menungso siji ya Allah ya lamunal ilma wala yakmilun. Terus dikerjake tiga tambah tiga enam aku kudu nerangke enem perkara. Engko tak tambahi. Masuk tiruan waktu karo kiai mau. Ya sorry toh guys. Jadi 6 tambah 6 rolas. Itu bisa rolas. Unjur setengah. Ayo begini. Ya lamuna wala ya minum. Sing rusak hati kudu penjaringan ngelangat sini ora dilakoni. Walau Kanjeng Nabi niku dipun tanggal ini ada. Ya Rasul ida korosta minat dunia ida korosta minat dunia fahdohrul ardi khairun lana ambat niha. Ya Rasul menaik penjadahan sampun cedo tilar dunyo kita kabeh menika umat ning dhuwur bumi urip ning dunyo karo mati ning jero bumi sae pundi rumangke iki. Ya Allah ya Rabbi sholallahu alaihi wasallam Muhammad keranten kalau mau boten nenten Kanjeng Nabi Muhammad bapak sapa-sapa mboten bin Zaid mboten
akhirnya enten Kanjeng Nabi dipun turuni Quran dawuhipun Gusti Allah lumantar malaikat Jibril, wa ma Muhammadun ora ono Kanjeng Nabi Muhammad illa rasul kejaba utusanipun Gusti afa imata au utila umpama Kanjeng Nabi Muhammad sedo au utila utawa dipateni ingko laptum ala akobikum apakah engko akan berpaling ke belakang murtad ora iman nang Kanjeng Nabi Muhammad wa ma yang qalib ala akibai fala yadullu wa syai'a sapa sing berpaling ke belakang murtad ora iman nang Kanjeng Nabi Muhammad ora madhe nang Gusti Allah kuwi iman karepmu ora iman karepmu asal biko ditaat ganjaran dalam kangelan saya gede kangelan ini saya gede ganjaran ini panas ini saya ini tambah gede ganjaran ini Allahumma amin. Kowe iman karepmu ora iman yo karepmu seneng Kanjeng Nabi karepmu ora seneng Kanjeng Nabi karepmu Gusti Allah ora paten wa saya jazillahu syakirin Gusti Allah bakal bales wong sing padha syukuran mauludan tahlilan selawatan asrokolan sapa ning jero ati kok seneng kelawan Kanjeng Nabi sapa sing jero ati ana kitab suci dibanding donya saisi ora bakal ana sing iso bandingi ning jero ati bungah kelawan Kanjeng Nabi dijuli donya saisi ning ora bandingi senajan sugihmu bodoh kena nambahi segoro ning kene ora ana Quran ra kena agama ra Kanjeng Muhammad alah-alah kopo neraka naudzubillahi mulo panas koyo ngene mergo seneng Kanjeng Nabi kepanasan koyo ngene mergo selawatan Kanjeng Nabi iki besok ketemu Kanjeng Nabi Allahumma la Quran lati selawat ajeng Kanjeng Nabi menawi panjenengan sedo kita sedoyo niku nderek jenengan mati kabeh napa urip teng arca padha menika ngene ida kana umara hukum ruwake khiyarukum nek pemimpin-pemimpin pemimpin-pemimpinmu api-api irokabe pilihanmu wa agminya hukum askhiya hukum nek lomo-lomo nek wong-wong sugihmu podo lomo-lomo kabe wong sugih lomo wa umurakum surah bainaku perkaramu rembuk antara sedramu sallallahu Muhammad okay. Ibu nek pemimpinmu api-api nek wong sugih do lomo-lomo ora ngirit kene kita kan iki nek perkaramu rebukan kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan dalam permusyawaratan ma iki khoba manistaqara wala nadima manistasar ora bakal tuna wong sing gelem istiqara ora bakal rugi wong sing gelem musyawarah nek ngene iki kowe urip ning dhuwur bumi kowe apik pemimpinmu apik-apik ape. Nek wa ida kana umara hukum sararukum, lah nek kira-kira pemimpinmu elek-elek ora kabeh, wong e doedan sing penting dandan, sing beto ga omah gedhong, durjana saya ndadra, bidakan sadrugal, maling matane ilang milik, copet delalah nyaman awet. Iki cino. Lah nek agnia hukum bukhola hukum wong sugih-sugih wakil permen karet korot-korot mentul-mentul singkek pentil gambir broto wali kapsul gartelo boleh wa umur hukum ala nisa perkaramu diatur bujumu diatur wong wedok mati ya wae kowe negara ngremot sing nyekel wong wedok guys wong wedok mbah nyanyi sing nyekel repot Indonesia iki mbah nyanyi ah iya lisanun dakirun kolbun sakirun badanun sobirun zaujatun mu'minatun solikatun wong bahagia lisan dikir ati syukur awak sabar bujuk solikah mesti buka kiai ahli dikir sabar syukur bujuk galak gering lu tenang pidato ning jopo kaya singo menggelegar mulai tekan omah kucing tetap bujuk ini mengeret ya Allah ibu ibu kali bapak ojo galak-galak suka kritik kalau jono apa orang zaman semono biar meraih apa saya ini meraih apa ujung itu kok aku terawas mungkin tahu nom tahu rosa ibu ngetikan kali bapak rosa betul ibu ngetikan kali bapak bahasa betul ngaji bikin barokah betul ngaji bikin barokah betul mulai bar asar engko mulai bar asar ngedikan kali bapak boso sanggup bu sanggup bu percaya mboten pak aku yo blas sing muni sanggup ronda kuwi aja koyo ngono yo garwa niku sing siji sigar sing siji dawa
Udah sigar kafe terus piye? Coba kafe ki lapo? Wong lanang kudu bisa nyigar wektune. Rumangi. Sigar kanggo wong lanang. Wong lanang kudu bisa nyigar wektune, dhisik aku nyambut gawe, dhisik aku ibadah, dhisik aku bojone. Dikeloni duit ora dikeki, pamit ning pasar tuku terasi, tak terus minggat ora teni, tanggaku jenenge Sri. Kae duit mbok tapi anu rene ngono kuwi lha rumono kuwi lho disigar wong wedo ibu sing dawa akal e atine dawa pinemune aja kok omongane kancane sing urung mesti bukti lah nyatane lho bojomu lho boncengan karo tengga yo mulai bekas tak ketok lha apa wis kok ketok iso tukul meneh tak kasih mung siji tok bojo galak ora nganggo sepak wesi yo wesi bar bekas. Lah kula niku duwe kanca kiai. Bojone galak, ya Allah kering, picis lobok. Sane gringi sak ndase kempes. Esuk tukaran awan, tukaran sesuk meteng. Lambe iki mbok yo dijogo to yo. Halo, mugi anyar nek, pali yo kredit, uga mbok tumbukan modar. La ilaha illallah. Lambi kok licik mentoyo mesak nolisanmu jenengan pengajian bendino Sri Anateng lo bilang ramah sama bilang umroh ramah sama tangles saya kok gelap main kasih sisa cinta titik assalamualaikum kok gelap rasa hati harga di jobe orang melu ngangsur kok melu mikir ini laupong gitu kan tidur diwi kabutan mikir ini wong liyo. Saiki yo tak kandhani rumono. Wong-wong sugih saiki delokno. Sing tukakan pikiran sing sugih, stroke. Sing kere, stres. Pepe lagi kira-kira. Sing sugih, stroke. Sing kere, stres. Milih ndi? Milih. Milih waras. Apa ngajian sok geng-gengan. Oke, mangkat ora? Nek mangkat ora ora aku mulih jajan. Kene mangkat kene ora, kene mangkat kene ora. Kulo coblosan kok neng-nengan dadi banyu mau nyuwek dadi godhong mau nyiduk. Dadi banyu mau nyiduk dadi godhong mau. Perkara sepele kok ya Allah. Barang ora enak, nek rukun iso dadi enak. Nggih mboten? Nggih. Kan barang wong wedok kuwi nek mung mbok iliri tok mbok ketitok ki ora enak. Mbok ketitok kok. Wek wong lanang mung mbok selentiki tok ya ora enak. Darang ora enak kalau ora enak iki nek ditokno rukun dadi nuknan. Nggih mboten? Wek tak kandhani trasi dewi panganan enak ora? Uyang panganan dhewe rampang ususe. Lombok dipangan dhewe, lombok tok encret. Nggih mboten? Moto tuku heglan ning dalah. Sembarang lombok yo ora enak, brambang yo ora enak, terasi yo ora enak, uyah ora enak, moto ora enak, kulombokno dadi siji, rukun dadi sambel jos. Nggih mboten? Nggih. Mula rukun ya Allah, tanggilan nanti kiai gawe perdamaian, jak lunga ziarah kasih ziarah rekreasi Wali Songo, telung dino. Tekan Madura Mbak Kulin Bangkalan iki sakiti mergo nikmat saya dugi tambah gede-gede barokah ngaji iki Allahumma amin waras ora sanggup muni kae halo mobil anyar nek paling mek kuyu ben sesuk mati jiwa wong iki penyanyi dadi lebih sulit cari obatnya terluka badan obatnya mudah disembuh hanya terluka hati di bawah mati sulit obat dicari. Setengah siji lanjut. Besok kena daging iso ditambani. Ilat lati tekan ati tekan mati betul ramoro. Nggih mboten? Waras. Allahumma sakit hati obatnya membaca Al-Qur'an di tengah malam sholat sembahyang kumpullah orang sholat berpuasa puasa sunnah dikir di tengah malam ku rasa tak perlu masuk di hati karena iri dan
kebencian membuat hatimu ternodai. Janganlah amalmu rusak sendiri karena iri dan kebencianmu membuat hatimu ternodai. Kene pengen apa ini? Mau kan lebih sengeni. Saya tak berkelak. Ibu mau cakap, aku pernah di sini. Ya Allah. Pengajian kewajiban kepada semua orang. Namun begini zaman edan banyak orang. Saya mandek wis mlundhung. Mau aja mandek Pak. Saya kon mandek malah mlundhung. Ya wis ra apa-apa penting ikhlas awake waras. Alhamdulillah. Memang senyum semangat tenang alhamdulillah. Lanjut. Bos. Insyaallah Gusti. Masya Allah. Wabtagi fima atakallah darul akhirah. Ayo, do golek akhirat. Awit pau jomawi kiai. Nggih, golek akhirat, golek akhirat. Ayo golek akhirat, kauripan sing nyoto sak lami-lamiyo. Rungokno, ngaji dilakoni. Wong ngaji ora dilakoni, loro cah iki ati. Loro. Yut nipune buru cek taubat nglakoni dosa tobat sumaya-sumaya sok yo nek tekan tuwa nek ora digiyo ora cilaka rusak ati menungso enem perkara nglakoni dosa tobat sumaya-sumaya wa yaqul rizqul wa la yashkur nomor 3 mangan rezekine Gusti Allah do lali syukur ya Allah kewajiban ora ditindakno alesane ana wa mayar dunamik ismatilah orang rimo patumik Gusti kang mau kawoso Gusti Allah karep piye surat benjurawe kae kok cekering nek aku dadi Gusti Allah diwakilke loro cah astagfirullahalazim ya Allah Gusti orang rimo wa ida amil nomor 45 wa ida amil layah risul namal ning ora ikhlas golek pangalembono menungso sodako awet gue jaluk suworo nek ngini ki polai awet digunaki suarani nek wis dadi blas karo suarani rakyat rano guno ne pilkada kalah karo pilkabi pilkabi lali malah dadi pilkada dadi malah lali gini apa bener? Limo wayu birun ring nomor 6 terakhir ngomong jayu telu 6 aku tambah 6 Solas Pak. Solas Muhammad. Wa yutiruna mautabum walayak tabirun. Pe weruh ana wong dipendem, dipatoki ning ora nggo gawe pritibar, ora nggo gawe pralambi to, ora diweling bakal kaya ngene iki patok sing mbok cekeli. Ilingo awake dhewe besok bakal dipatoki kaya ngene iki, ora ana sing mlungsungi, percaya yo mati, ora percaya yo iku le akhirat ning walatang sanasi bakal menak dunya. Aja malih akibat badanmu kang ana dunya.
tanpa duit ora iso, mati butuh duit. Kafan tuku nganggo duit, nggih mboten? Ijing patok nganggo duit, tanpa duit ora ono, ayo golek badanmu kang ono dunya. Siro mau menyang Solo, leolai payung ngono, mak jendit lolo lomba, uang mati orang lomba, yenoba medeni bocah, yenurek golek op. Rumah no, siro mau menyang Solo, siraman awakmu, resi ono batinmu, ayo menyang Solo, mangkat di masjid musola solato, niki musola nih, yeah. Sing arani truk sopo. Kok yo kowe ngerti nek musola kok kok gawe kuburan. Ora ono semoro ono wong adat nak utuh bilamin. Coba kene iki. Si Romo menyang Solo oleh-oleh payung montok mung salat sembahyang sing bisa dadi payung ning ora-ora panase kaya ngono ya Allah. Salat sing dadi payung kula panjenengan majendit. Majendit. Allahu Akbar wis majendit mati sak jroning urip ora kena pola-pola ora kena obah-obah. Wis mak jendit kowe kok je pola-pola obah-obah medeni usah salate ora sah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah kukur-kukur wae. Ki mati sak jroning urip nek wis takbir ora kena pola-pola ora kena obah-obah sak rukun sampean obah ping 3 batal ora sah Imam Syafi'i kecuali Imam Malik. Pinten iki? Madharikul arba'ah no? Nek wis mak jentik Allahu Akbar iki mati sak jenenge urip ketok urip ning mati mati ning urip ora kena pola-pola. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam binarak iya karena butuh media. Kok dak ki wong salam bareng iki lho. Yo batal ta besti. Krungu ora? Nah iya kok, ini semak jentit, orang kena pola-pola, orang kena obah-obah, obah-obah medeni bocah, yenure golek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir tutup salam selesai. Sholat urip meneh nek urip we tidak kudian sholat tumpang tasru lebar sembahyang ayo golek ridani pangeran. Kerja nyambut gawe kota amal tanpa duit yo ora iso. Enpo narik urunan ngirit lan ora duit ijen jaluk duit pengunjunge ya Allah iki Pak Roman ngirit. Assalamualaikum Muhammad. La ilaha illallah niku kanggo kula panjenengan piyambak. Kau harta yang kita makan ning wisi dibuang hilang. Harta yang kita simpan sawah pirang-pirang tinggal mati bacok-bacokan rebutan warisan. Harta yang kau sedekahkan dadi keraton kerajaan sing digoni selami-lamine besok kamulyan kasuwargan. Amin Allahumma. Amin. Wala tabdil niki, kula niki, niki wala tabdil fasada bil ardi. Ayo wabtaki mata kau dari watang senasib bagaimana wa aksin kama aksan Allah gawe bagus marang sepodo-podo. Nek kau pengen diajak ini ngaji nono kepengen dimulyake mulyak no ojo kepengen mulyo ngelek-ngelek wong liyo. Kau dimulyak no diajak ini dihormati jubahmu rangkep itulas punci-punci punduk-nunduk nengnyek kiai bayar sampean. Ya Allah, niki kekasih pun Allah orang gerengaji dadi kiai. Nek kepengin dadi kiai ngaji, nek orang gerengaji dadi kiai pilihane Gusti warisane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang ger sekolah dadi lurah. Nek kepengin dadi lurah sekolah, nek orang ger sekolah dadi lurah. Niku pilihane pun Allah sinfani Gusti Allah gawe milih dunya niku namung kalih siji rasul loro sultan. Rasul sing milih Allah, sultan sing milih Allah. Rasul Kanjeng Nabi sahabat Nabi dan ulama il amirin iku pilihane Gusti sing diwarisi kitab-kitab suci hadis Nabi iki para kiai-kiai bejo sing manut kiai cilaka menjet rokowel nek ngingkar kelawan kiai. Lurah Amirul Mukminin aja pisan-pisan wani karo pejabat. Rumakna wong NU ya Allah senajan kaya apa ora bakal berontak derek sami nawatuna ati Allah atur rasul ulil amri bektiyo nang Gusti Allah bektiyo karo rasul para kiai-kiai warisane lan nganut karo pemerintah rupane Pak Lurah tanpa intip pangestu ora bakal iso mbebel ilmu pejabat mikir rakyat kiai mulang santri pejabat keamanan kiai keimanan keimanan dan keamanan sinergi kebersamaan apa sebabe negara ora aman pemahaman iman sing ora bener tenang
apa sebabnya negara ora aman, pemahaman iman sing ora bener tenan, iso beber Quran, iso pengajian aman, nek negara ne aman Palestina ora iso kumpul-kumpul ngene iki kena bom kan, mergo napa negara ne ora aman, ora iso pengajian beber Quran, mulo Indonesia gemari paklok jinawi. Ya Allah, kembili sak kendi-kendi, danyong sak genrong-genrong, jagung ledung-ledung, tewel sak gudel-gudel, tewel apa ya? Bakul, wakul, sak bakul-bakul, kentang panen pirang-pirang begini, ngono sobo, digawe kentang rong sakat. Nggih, alhamdulillah anjur kentang, sakit kamu tuh bas katok, makanya sumong-sumong sok anu esuwe, kentangi metu, kena digawe tuku. Tapi kalian dulu tangani jahe, bu, ibu, dulur tangan iki nandur kentang. Temen iki, Dutur. Bu. Dulur nandur kentang. Temen iki. Dewe tuku kathok. Ning kene ngene. Semongso-mongso kathoke suwek, kentange metu. Kentang sing kene iki lho. Lu nandur kentang ra yo metu kentang ta yo. Kentang sing ning kene iki lho. Iki kramu kentang sing jero kathok. Enak koyo ngene merdeka, dijadi nglondo. Mungkin mboten? Panas saudara-saudara. Ya Allah Gusti, nek kilingan. Nah, di kontrebut negara merdeka iki dapur mundhone ngendi? Saiki merdeka, pribumi kon nyucuk mbok gawe budak. Kebangetan kok suwe-suwe. Dihormati lengenyek karo Wali Songo. Ha iki sing tra Wali Songo ra nrimakno. Sholawat Muhammad. Amin. Dek zaman berjuang juru kalingan poro pahlawan biyen nganti do mati rebut marang kemerdekaan wis nyata Indonesia wis merdeka. Yo konsa ayo podo bangun negara, yo bangun negara Allahumma syukur bisa sampurna kabeh rakyat Indonesia rokon gawe santoso serah gawe bu beranaka sing wong Jawa sing pakne diolo-olo yo tetep ora nrimakno. Lah niki kali digeki jobaru temutuk koyo rada pespa yo koyo wong Arab, Arab ati gendah. Kok gelak ora sakake. Ya Allah lha nyek kok sapol-pol iki ayo umat jenengan kedah iso milah benang-benang milah milih sing gendah sing pokok apa wae keturunan iki nek paijo paijan ora kerja ora jajan wong ora kangelan ora ganjaran nggih mboten nganut mu sapa wae sing penting kiai mulangi ilmu mulangi pengajian ngejak keapian penuh kasih sayang siji ifsaun salam ik amutoam silul arham wasallu billahi wan nasuriyam tambah papat ya jalah onem tok malah tambahi sapa sing menebar kedamaian kerukunan niki mangan gedhen nah mangan-mangan iki seneng silaturahmi terus nek bengi tangi nggih Pak nggih nguyoh tangi nguyoh ora nguyoh-nguyoh iki mesti ngendikakno to derajatmu pangkatmu wa minal laili fatahajat ayo tahajud ngangkat rong kintal kuat salat rong rekat rasane nggih napa mboten ya Allah mesakno Pak mesakno awakmu niki lho ya Allah Gusti sing diarep-arep swarga nek bengi tangi sembahyang kiwa tengene do kelonan kok jenengan sembahyang ya Allah diarep swarga kamulyan Allahumma amin nangis tetes oleh moto sing mateni geni proko ku tahu dosaku ketika bertambah rasa susah hati gelisah rapi sepah nek bengi nangis tetes oleh moto sing mateni geni proko dosa kaya untuk segoro istighfar mbok waca dikira ya Allah hidupku umurku ketika bertambah banyak dosa berat ibadah baru punya mulut sholat tuh mau aja wis nguyah mbok ora rekaat rujuk ya abot tenan karo Tuhanku
bagaimana engkau ampuni dosa yang ku alami, Tuhanku, bagaimana kau mengasihi ketika ku bersedih. Kini ku telah sadari bertobat pada Ilahi setelah lama dosaku ini telah lama ku alami jauh Ilahi, penuh rasanya rindu di hati. Kekukuk saat duli tok mel mel wis sang siji molo kare Petro dalemo bapak atae lae lae la ilaha illallah lae bekekukuk saat duli tok hei, kono suarane layang, semane ora ono layang. Lai lai la ilaha illallah. Begeget kuwi kenceng uget-uget kuwi pola. Polae donya kaya apa? Sing kenceng lek gondelan agama, apa ora agama kocar kancil le. Mikir kanthi dikir. Zaman saya akhir wong do mikir tanpa dikir pirang-pirang sing do dadi ken to galak laku lunjak-lunjak ora seneng sing lenggah jenak panas sing boten penak tanda tanda kaki wisaya indriya so seramaroto Pauno pura maragono samirono lan orayan ponco bayu ni janaku ringan demo latala panas krumu Quran krumu solawatan kelakar jobo jeru awakku kelakar kepanasan batinku kobok kelawan Quran jam siji ora medhun-medhun bajingan bar ngaji jaluk mangan las-los wis-wis limpuh dhewe banyune entek tak ombe wah para kudoro sugih kendel bondo wani wem yo, aku kasuran kelawan siro pinjungkung nyuici barang Gusti Mokawoso nyabrang alas polo soro bungkar gunung Cokrolo kowe jungkung gue tirto permito sari kayu gung susu angin tegur segoro minang kalbu kolpi ruhi siri kopi akva nafsi kowe broto seno barota saunan barota bagus kono sopo siro apani saunan hatimu hatimu apa? Aku reso ngerikotrio deh ora leren lagu gudu kowe jungkung gue sholat wiridan muncrat-muncrat anakmu sing tak gawe kaya sok takon ngopi dem-deman gak sida mung gak suwaku go bacik biasmu ning neraka leren lepok dhewe kowe astagfirullah ya Allah tuwang tua keliru mimpine alamat bakal keton burine wong tuwa mati nang kuburan anak kang urip tukaran rebutan sholatullah salam tak tutup tak thank you.
Jujure nabo, kok cerit-cerit lu tak ilang? Sholat tuh, cerit-cerit lu. Sholat tuh, salamu ala toha rasulil. Sholat tuh, apa paling mulih? Ya si Alhamdulillah. Cek, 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 cek. Lu sholat tuh. Ini kowe remuk-remuk bapak ini sholatun salamu ala Tuhan Rasulillah sholatun salamu ala Yasin Habibillah sholatun garuka mau aduh Allah Tuhan Gusti Allah ora demen wong sing padha gawe kerusakan, pagineng bakal rambak dene kurang marang undang yambak. Kembung utuk angen amur kesel wis jam 1 pas kok. Wong putra iki jam 1, kepriwe ya?